Lho, iki kan Jamal. Jamal tenan iki. Kok gak Wulan? Wah, ra iso iki. Wulan kudu genah iki. Wulan kudu genah. Ra iso iki. Cincin ini kan ini pas banget lan. Kenapa rasanya ngono kok? Aku pengen kayak gue iki. Iki Jamal kok ora? Masa iki Mas Jamal? Aja iki Mas Jamal. Lho kok tok kondi ta, Jeng? Ini tenan. Iki kan sopere Jeng. Aku kaget lan. Iki makan gak gue iki lan. Aku roh iki nek story lan. Nek story-ne Jamal. Ini kok story kok ono Jeng. Apa di privasi ta, Jeng? Wah, iya kuwi kejam. Komentar Jamal yo aku Jeng. Gue kudu klarifikasi karo Jamal iki. Ayo Jeng melakukan Jamal Jeng. Sejak lama, gue gak usah tantrum kok ngene. Urek cara. Gue etok-etoke seakan-akan gak ngerti masalah iki. Tapi aku segegeten nek Jeng ambil wangi Jeng. Piye ra Jeng? Iya, pokoknya ya. Seolah-olah kowe gak ngerti masalah ngene iki. Wonge karo sapa iki wong wedok liya iki. Engko dilabrak wae Jamal. Wah, ki pas Jeng. Wong Mas janjian marane mahku Jeng. Nah, pas banget enteni wae nek omah. Tak kecek cerai kono. Kemis. Wah, ayo Jeng. Ngomong ya, ini yang dijian-jian saja. Oh, pokoknya aku ini, no? Oh, coba. Ini loh, nah aku pengen dikasih tahu. Tapi, kalau yang kecil ya. Oke. Kuliah nonton kecil, aku bingung kecil. Sekarang, buktinya dipastikan sih. Mas bener buktinya mau nak Jamal aku dibuka sih, mau nak sih. Cepat deh bukti. Oh, mas Jamal ya pasti gitu. Kayak yang Jamal, kayak emosi. Wah, entahnya saat terkadang Jamal. Sumpah, makanya bahaya gitu. Mas janjian kan? Oh, baik, aku ngomong sumpah nak. Bukan? Iya, mereka gue teh roti. Oh, teh. Tes entek. Jadi ini baru tuku no, sontek itu. Kalau kemah oke ya. Yang dengan weekend. Ya gue apa jalur pendapat. Dapat apa? Dek itu. Piye? Awet doan dek ini gitu. Aku rasanya sampean pusing kan, Kang? Aku yang bingung ti. Cincin ini sampean piye to? Iya nah aku yang pengen gue yang rapi tuh ti. Yang ya wis mbok disiki ngasih kue rondo. Kangamu lho Joko. Asline ki ora ngono, Kang. Terus sampean sing sok ganteng. Rumangsaku yo biasa-biasa aja. Cangkemmu tuh ya sok ganteng gitu. Kok kudune dirubung wong ngono ya. Bersyukur sing ndi. Ya aku gak roh ti. Wong ujug-ujug ya gede teko saka Hongkong. Malah kaya ngono rupane. Sadurunge iki yo aduh mare yo aku sarah wingi lho mare. Kowe no mbok tulung omongi sarah ngono lho. Aku jane ki ya wis piye yo, Kang. Bingung ke sampean ki. Oke, mbok yo piye, ngomong kono sih, ngomong kene sih. Enak terus duk ngono ki lho. Ayo nah ngene iki carane iki lho. San piye aku. Aku pengen gue gedes, malah sarah ngoyak-ngoyak terus. Aku yo gak sok ganteng yo gak. Asline iki.
Ya keadaan ini keadaan. Ini kayak gak ono sing ngoyak-ngoyak padha ae. Kadang aku ya bingung. Udah ayo ngono ya segedek. Terus sampean ana iso ganteng latihan pilah-pilah. Aku ora milih ti. Ya mbah gini kok. Oh ya rondo kabeh. Wis kirane sampean ngenteni gedis ki mbok yo aja ngeki harapan Sarah. Ya kan juga ora apa mulai wonge, ujuk-ujuk mulai. Ngomong ngamu iki. Aku ki yo piye jene yo Kang. Jene aku yo ora meh ngomong. Jenenge ono wong wedok, aku sebagai wong wedok. Tetep kok yo ngerti lah nek piye cara aku mulane tak pikir-pikir terus ki ning sampeyan iki kesalahane. Lah iya lah aku ngomong lho piye ti, mbok aku diwangi. Ora piye iki kok sok. Sampeyan yo ora disabar nampa kono nampa kene lah. Saiki tepuk bingung to sampeyan piye. Tembah. Iki ngene Kang. Apa? Iki aku pe ngomong serius karo sampeyan. Cuma ki dek wingi aku ki wis pamit Kang karo anakku. Iki aku pe ngomong karo sampeyan. Aku ki jene pe mangkat jeneng Kang. Kerja nanti neh to titi. Yo bali ning kono meneh to Kang. Lah kowe ndek kerjamu ki apa? Kowe ya gak terus terang mbek aku. Juk-juk slonang mlebu metu umbel. Sing penting aku ora ngek to Kang. Aku lho yo kerupen-open kan bojone wong. Astagfirullahaladzim titi. Bojone sampean yo ngerti. Anakku selek gede Kang. Tetep di masa depan. Ndak iya aku pengen repoti sampean terus. Ya tekan sok koyo ngono gaweamu. Nek suka aku pensiun to Kang. Ya terus yo Kang pendapatnya sampean. Rasah ana omah wae. Sing wis ya wis wareg lah mudah DLC ngasih jeber koyo ngono. Kosok. Sampean kudu nyalahke aku terus to Kang. Mbok mikir Aku ponakmu ora selek nyalahke. gede. Masa mangan depannya sama piye? mangane kan yo iso to ti. Ramban ya kali ramban. Dene kalau Janganan ya sampean wis akeh. nikah tenan. Anakku piye? Dek pengen repotke Iku sampean mati terus. bareng-bareng. Ngono tak janjenane, tak omongane wonge gedis, namung ngurmati ya wis ngono Aku rek lah ki kok. oke karo sampean. Sampean ora melu gawe kok melu ngrumati. Karepe ya ponak aku dhewe. Ah. Pokoknya aku tetep mangkat Kang. Kowe iki lho, kandhamane mbregudul blantik sapi. Nomah ya nomah rasa ngono. Terus piye to Kang? Aku ki yo Sasake iya anak. iki wayah brambang ngasak-asak brambang ya iso. Kok sok Terserah sampean pokoknya aku mangkat. bocah kewandiane kaya ngono lho mbregudul wae. Wah, Kali itu satu lah, apel gitu. Alah, kalau kerja lagi sepi ki mal tanggal 6 kok. Lihat enak jiwe. Apa namanya ajeng. Walaupun ditolak, itu kok bertindak. Wah, ya men ya. Lah piye? Jalan satu-satunya yo kuwi kok. Yo setidaknya yo gue kuwi. Duit dijamin langsung. Alah, gua duit nek rai elek yo juga duitnya tok. Wonge ditolak. Iku piyene jenenge wong wedok ya. Lah ngomong-ngomong lah pen ndi? Ngapel to ndek, cah nom ngene iki lho. Apel kok ora duit misi-misi mending gak sana tuh. Kan tukokno es temut ora. Mau sayang kok ayang kumu. Es semut yang ini ora ono. Ono guru Mbak Siti ya. Cuma apa nang ndi? Ya omahe wulan to ya. Aku yo pemaran ngajeng tadi. Nek nek ditolakno bejal. Wis karepe Sing ibune sing blalak ngono iki. gak wis dolan. Wes tuh. Ya apik. Oleh Kok metangi tali. Paling ujung bingung anake. Ya turu-turu. Oh iya. Ya. Cewek kok lho. Semuanya paling mandi ya. Good night sayang.
Good night sayang. Mau apa kita? Langsung ke jemputan. Ada apa tas sayang kok? Yo, jemputan ini senyum gitu loh. Raisa, kenapa? Memang apa kok? Izinnya tuh ngelakuin apa? Mau ke WC makan wedus mau kok? Wah, ngapusi aku ngapusi. Masamu seneng ora apa bener tak? Hah? Salah aja kok lo gini. Bener nih, kok yang salah? Ya aku juga tahu salah kok. Gak tahu salah. Jujur ya, tak takut iya. Aku dibukti salah. Gini apa aja? Coba emang jujur aja daripada aku tuh dewe iki. Oke, ngapusi bohong loh. Aku ngerti ngapus dua. Ya iya. Jujur aja iki, aku ngerti tau. Aku iki tau tidak karo anu wedok kalau ada samping. Ya tau. Yo ndak tau saya mencintaku ki mau kowe tak kok. Ah, bullshit. Ya ora aja. Ah, aku kalau aja menurut dewe. Jajal itu sopo tau kita aku juga tahu sudah bisa sopo. Ya, kowe kalau seneng karo wong tok berdua ngono kae, pas wong tok berdua sing senengi, pas kowe ora ya jeng ya. Pas duduk nang yo yo kae. Bukti. Jujur sih. Yo ndak tau sayang mencintaku ki mau kamu tok kok. Aku ngerti wah, wah beritamu iki lho. Wah, karena aku sih ya bela-bela mes. Tak coba kali ini. Tidak mungkin ngapusi aku le. Cintaku mau kamu tuh yo band head tuh yo. Aku udah apa piye? Wah, sih. Jelas. Mau aku kicik sabar. Aku tuh gak tau ngapusi yo. Sik lagi. Iki ketoke gak beres iki. Ini aku tak lunga wae daripada kena banget. Ini jare tenang. Malah ketemu foto cakil. Ajeng. Dari mana Ajeng? Iya dol. Gak sah marahi ruwet ngono dol. Kenapa? Tadi aku cariin di rumah nggak ada. Ternyata ketemu di sini. Juga ono nek omah lah. Karena lah tau golek aku. Biasa. Mau gue ajak makan. Makan apa? Makan rambaan. Suket. Masuk ke dul. Nemenmu. Ya enggak lah. Masa makan suket. Biasa tiga ke sana. Rasket. Resket apa dul? Suket kucing. Dul. Bukan kucing ngomongin resket. Terus lah, gak. Masa? Gagal nah. Janjane iki dukun iki langsung paling ampuh nonton Ajeng iki. Gemun nang rasakno. Apa to sayang? Musuh-musuh ae to. Itu lagi teko. Gak jujur tenan. Aku jujur yo. Ya kan dia bukti nih. Dijajal begini. Iki lho, nya. Pak niki. Iki naga apa sapa iki lho karo wong wedok sing RT sebelah ki lho. Wong gede sithik sama aku. Lah lho iki sapa nang kowe? Iya to. Iki kowe to. Ingat no. Iki kowe. Jujur biar aku. Iya. Kapan? Minggu ini. Apa to? Pas pengen di. Jalan-jalan. Neng di. Pertama. Ya aku sambil jalan-jalan kok mau jalan-jalan. Tapi piye? Yancul, isoknya bakal es teh kancat. Aku malah caramu ini. Aku harus tugas di kue malam ini. Pas lu piye? Apa masih begini? Sudah aku tidak mau tanggalan. Banyak ya, lu guys.